bendo dan ajingan elek wis tuwek kakean polah kowe menungso penting jagat ngertimu kowe nglincipi barang kang papak nduduk barang kang pendem kowe tejon wiwit biyen nganti saiki bakal tipu Candara kesusu melek kaslamulo barang kang meloh nanging tundone ing kono bakal kaslak-slak macan piye jalurah ingkang kowe aja nyandung limpetak wis tuwa nak jaluk galon dan kamu gawe dirungokke yen kotore sikil lan tangan disorsek karena nganggumbah nganggo batu kasek nanging yen tumindak lan pakarti Candara kudu nganggo laku tumindak kang becik selaku kabeh aja pancen wujude gendera tunggul ulun tak jaluk tak taoske sinuwun Prabu Jaya macan piye gendera burung gak ulung dengan ning garengan pecatiknya kaya ora sambut mana rokok ora karo-karuan ayo balik karo kondak balik karo kondak Wiwit wonten satengahing kono menika mrapati lampah penjenengan. Awit sakwingking penjenengan wonten Rati Majari. Menika ingkang tempelan penjenengan kok Bapak? dadi segesek kabeh kuwi mau ora ngerti lakon kang dumadi nduk King menapa boten? Sampun sawetawis kula sakwingking penjenengan. Nyuwun pangapunten nanging wonten kebanipun Rati Majari kula wau karena kok Bapak boten ngerti. Nanging saiki sampun boten napa-napa to Bapak. apa-apa gemeter doko Namung gemeter. apa ora kowe
Mbok menawa wae aku wis temekan ning pati ya. Bapak, sampun dados kewajiban kula menika tetulung lan sinten kemawon ingkang betami tulungan. Menika rak kula wontenipun panjenengan. Napa malih kula saged kados nyateh menika awet saking panjenengan kula. Aku nelake gunging panuwun kang tanpa pepikir. Dene sliramu isih eling piwulang sing tak paringi karo kowe. Rinten lan dayu tasah eling-eling kok Bapak. Rikala semanten kula menika wadon sing nanging dipun bilasi orang roh kula ngantos dadi wasis ingkang kados nyata. Menika rak panjenengan. Oh, sampo Nabiyanto kowe kuwi kalbu wong sing kotor kala semono nanging sawise jiwa lan ragaku tak bilasi banjur wektu dina iki wis dadi wong kang apik Pikantuk pangestu panjenengan. nanging aku titip yo Titip menapa to Bapak? Nadyan to kowe kuwi wong sing pinter nanging aja nganti kena kanggo mintre wong liya. Nadyan kowe wong kang unggul nanging aja seneng asurang-asurang. Yen aja ngaku wong suci yen kowe kudu bisa manunggaling keluarga Gusti. Sedaya pangandika panjenengan dados sekatenanipun anu kula. Landheping gaman kae pitung ngukur bebasan nanging kabeh kuwi mau anggone ngecake dur lambari ati kang gana rasa kakuh tumamane gegaman uga bakal miring sing landhep iku dudu gaman nanging jiwa ora karesik oh kene aku ing papan kene rumangsa kepotangan budi karo kowe. Upama sliramu tak jodohke karo anakku. Lembu Tirta kepiye ayo? Dipun jodohke kalih Kakang Lembu Tirta. Oh, Bapak, estunipun kula menika boten milih sesulih saking panjenengan. Ning nyuwun sewu, lah mawi napa niki kula. Lah Kakang Lembu Tirta iki mawi kampurun mawi boten. Wong piyambake kula kang dipun ngertos sinten kula sejatosipun kok Bapak. Pas kula mangke seneng ning Kakang Lembu Tirta nampik. kowe kudu percaya karo aku. Jalaran watake Lembu Tirta kuwi wong sing tuku bekti marang wong tuane. Nyatan Bapak. Saestu nggih. Janji lho Bapak. Suwer. Estu niki. Oh. Mawi ngaten kula purun Bapak. Ayo sama-sama barengan. Putramu kayak timis cukup kangen piye wajibane Mangestu apun dawuh-dawuh. Nggih, putraku bocah ayu kumpul saya. Paring dawuh kula Ibu. Sliramu wis suwara ajare kan romo sapa. Kepiye nggih? Kepareng matur jeneng Ibu. Kewajiban ingkang sampun kasampuraken dumateng kula sedaya
ngestoaken Gayatri inji kula sawusing Rama krungu atur kunjuk ana saking Ombong cuning panggalima Rama pindha saharga suta ya ngono kowe tak anggap bandangku ya tunang yen kowe saben-saben ditangu dening ibumu nggonmu matur papakaryan Rama krungu ora ana ketumpang sumpah nanging sawan-sawanci Rama mundhut kersa utawa nalika yen ora jumbo marang ucapku yen Rama duka aja tanggep yen Rama kuwi mentala lan tegel bawan kaping pindho sapa sing ora ngerti yen Ratu ing Singosari Sri Kertanegara Ratu kang abot Balaraja kejaba Kudarpe Putri Kang Sulistya Gondewan Tukento yo emane alung waniki karo Sanggrama Wijaya ora katon nang Gayatri nyuwun pangapunten Kanjeng Kang Mas Sanggrama Wijaya nembe netepi kewajiban gladi saking para prajurit wiwit saking Magengan lan Tamtonara. bagus mergo bojomu kae nadyan ing kene mung tiba mantu ning ora sipos-sipos ngengko kaya putraku dhewe mula aku titip arep bokman kowe sing pinter kon kula latihan Sanggrama Wijaya wiwit kowe lelati lair lan batin ojo nganti gawe gelaning bojo yen nganti kowe gawe gelaning Sanggrama Wijaya lareke Negara Singosari awit apa Singosari kencar-kencar pindha anggae heropi iki mergo saka garwamu Sanggrama Wijaya bisa nungkolake Swarna Dipa Jambudipa ya mergo bojomu nah nek iki mengko nggonmu lati ngujiwake lereke bojomu mesti kagol nggon pakaryan mesti kendho Singosari dadi ngerti Inji Rama sedaya pangantika panjenengan badhe kula astana lan mugi dados kekanjengan anggen kula bebrayan kaliyan Kang Mas Sanggrama Wijaya. Sampun anggenipun munjuk paragan menika Kang Mas. Wiwit kala wau penyangkan sang munjuk kemawon. apa suwatu Kang Mas. Sampun ngantos kekakan anggenipun munjuk. Mangke kados pundi sarya panjenengan Kang Mas? Menapa yen cinta aku ngerti Bu kowe sumelang yen aku saben dina mujuk kesenengan ngunjuk waragan sumelang yen aku loro wong loro kuwi dalane menyang endi sing kok arepe mati boten Kang Sri Kertanegara Rapi Somati Ratu Singosari iki kena diarani titah kang Apollo Dewa mula yen aku mujuk waragan iki padha nyambung marang umurku awit yen aku ora mampu waragan aku ora bisa mecat kejaba saka iku sadurunge aku srawung lan tepung lan sliramu aku
luwih dhisik tepung waragan. Mula popot dipopot, aku tetep popot waragan timbang bojo. Mula kowe aja ngeliki aku. Kang Mas. Wis tadi. Apa? Kang Mas. Apa? Nek tangke yang dawang Kang Mas. Yang sampun sepoyongan kados mekaten anggenipun jumeneng Kang Mas. Iki semboyangan mergo kurang. Iki kurang. Sampun pinten-pinten botol kala wau lho Kang Mas. Kowe aja todok belakang malih. Malih. Anggere apa? Kang atos. Aja pisan-pisan kowe nyaruh. Nek aku lagi suka parisuka munjuk waragan. Iki mergo sakarmanku. Tanpa waragan aku ora bisa mecak. Singosari tanpa Sri Kertanegara. Ora bisa kencar-kencar. Pindong gayu kencana bumi. Leres Kang Mas penyan menika yamating negari Singosari. Yang pengayoman sedaya para kawula ing Singosari. Iya. Penjan menika dipun aosi sedaya para kawula. Dipun tresnani sedaya para kawula Kang Mas. Nanging Kang Mas. Ini yo. Cobi penyan warung resani. Menapa wonten ratu kok lenggah wonten ngandhap. Sopo lungguh iki, Sor? Aku lungguh ning Aku lungguh ning kursi Gading Kencana. Sino kok bisa sapa? Menika Kang Mas. Mripate temen. Aku lungguh ning dhuwur. Wonten ngandhap Kang Mas. Sini wonten ngandhap. Iya toh. Nggih wonten. Aku ora iso ngadeg aku. Nggih. Iji monggo platur. Ora satu teki. Anggap cap sili aku. Ayo penyan. Aduh, lah, kok Kang Mas. Wonten kuwi lho Kang Mas peniramu. Kayan. Lan kowe Bu. Yo kene iki swargane wong urip. Padha angu-angu ing lawang swarga. Nek aku cedak waragan. Aku wae cedak waragan mereng-urip. Kuti. Kados ngaten Mas, rasane Gayatri. Penjan kok boten kados adat sapunika. Ini yo. Yang tasah kalebono dumateng kula. Boten-boten wanita ingkang yang tresnani kejawi kula. Nanging palenggah punika benten Kang Mas. Sidane. Panjenengan piwatosipun sampun boten betahaken kula malih. Luwe kutu waragan aku timbang bojo. Wonten suwun. Wonten sopan kadosipun kandhang tatu Kang Mas. Yang resani. Nggih kula sinuwun. Kowe nggawa ruangmu kanthi tatu gaman. Coba cabuten gaman kang macet ing jajane ruangmu. Namung istaaken. Yo! Ruangmu mati. Mati nirwang merkoso labuh negara Singosari. Menika leres sinuwun. Iki ora mati sia-sia nanging mati cara satriya. Mula keng iku prajurit penamping kawanen bali wenehke keluargane. Kubure bakal tak ijing Mas. Tunggu bali.
Kita panjal maning dewa Kertanegara Ratu Singosari. Aku titah panjal maning dewa. Aduh. Wonge maneh kaya wong gemblong. Bangsat. Aku darani wong gemblong. Ora patut sinupya-nupya. Becik sira mutuna ingsun keng bakal mandi. Kubur sapa? Sing rawuh kuwi dudu sepadane. Pak, iki kadang kudikat, Pak. Nggih, paling jauh ka Mas Prabu. Rawuh kemerutuk suaramu kaya geluduk. Gawe tatapan panggalipun kang. Piye? Kowe ditereke Senopati lawarang kamu Mereka Kebole ini panjenengan. plus Rata-rata menara aku ben ketra ketra apa ketok to? Ketok ya saged atom ya saged sepurane ya Nggih, monggo mboten napa-napa. kowe ning jero kok tak nehi Nggih. Jai Jaya Katbang Katimbalan dalem Kamas Haram Prabu. pun moco layak muruh bebarengan praptamu lan didereke para dilan warata iki tuwa tondo pitakon Yai ana pasar Panjenipun wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken wonten ngersanipun Kang Mas Prabu Sri Kertanegara. apa sekirane wigati kuwi kena dimirengake sakabeh para ayoko lan kawula Sedaya kula saged dipun midhangetaken sedaya para kawulan penderek-penderek kula ingkang tumapak wonten ing Pendapi Agung Singosari. lek ngrungokke tak sambil ngombe ya Nggih, monggo. aku nek ora ngombe rasa guneman iki asli iki Bu Mundur wigatine apa kadang wong Pak Wigatosipun sepisan kula melek kaskaryaning negari wonten ing Singosari jalaran Suwarna Dipa Jambu Dipalan sakiwa tengenipun kabah perintah kersa dalem Kamas Prabu Sri Kertanegara nambahi kaskaryaning negara ing Singosari ingkang angka kalih
yektosipun wonten perkawis kula lan panjenengan kedah dipun rampungaken dinten menika Kamas Prabu. Dur perkara Perkawisipun rikala semanten kula nampi kekocah saking ngersa dalem Rama Prabu Ranggawuni. Kula dipun paringi bumi gelang-gelang. Ing semu Kamas Prabu semulatur mboten sarujuk bilih kula nampi bumi gelang-gelang. Nggih napa mboten? Yai coyokat Iya, banget Kados Ndi. gue. Mundarang ye, segoro minutan upo gue. Aku seling nariko Rama Prabu Ranggawuni sang mapanji semeningrat peparing marang para putra. Naliko gue nampa peparing bumi gelang-gelang. Kejaba aku mesem sumalonong aku munjuk atur pada ngersane Rama Swarga. Hansip nalika semono isih tido-tido enggonmu nampa keparing ati kuralino awet gelang-gelang kuwi jembare pindha samudra kang tanpa tepi. Iya yen siati kuwowo nanging yen ora iki padha wae ngrupekke marang gelang-gelang nanging di kadang kuwong jronet kadang kuwong sidhet Bathara jangkung Bathara apulake gelang-gelang kang ambane tanpa tepi saiki dadi kutha raja gedhe lan kedua jaran negara subur makmur murasan nampangan iki mergo saka sengkotku merkotmu Yai Soyo. Kamas Prabu Sri Kertanegara najan to panjenengan ngalembono dhateng kula nanging sedaya kula boten saged nglunturaken perkawis menika. Oh ngono Saged kemawon kula turunipun Dandang Gedhis yo Kertajaya dok rikala semanten panjenengan turun ke Narok lalu kula Dandang Gedhis pun sedani Rama panjenengan nggih ke Narok mila saking menika ing papan menika kula nagih pindhane panjenengan wongutan kedah nyaur dinten menika. Tenane yen siati mundah lakon kang kependem kuwi ora becik. Alam semono aku lan siati durung ana lan durung ngerti kentang kimpulen lakon. Ewa semono aku lan siati nampa kemukten ayo padha dirasake. Ora perlu ngukit lan mucik perkara sing kalah. Perkara boten iso rampung ning rampunge perkara iki. Negara wis mati saka tangan. Patih Kepundaran Segara Winatan lan Yer Ardaraja Kamas Prabu Sri Kertanegara wis mati ateges ora ana sing kuwasa kejaba wong. Leres mula kowe kabeh pinangka dadi pasisen aku bakal jeneng Nalindra aku jejuluk Prabu Jaya Kapura. Kakang Patih Kepundaran Segara Winatan lan Ardaraja
nanging punjer pemerintahan ora ana ing Praja Singosari kapura tak boyong ana ing Panjenengan boyong wonten Kediri. Nggih, Rasa wis karo winatan lan ada raja boyongen bondo donya ing Singosari gawa ing Kediri aja lali bentuak penjero tunggal ulo. Yes, akan dapat bareng kami. Nuwun sewu Raden, menawi panjenengan tindak pribadi wonten ing Kediri, kula umpamaken sulung Prabu Geni utuk marang Sundha. Menika leres Raden Wijaya. Dereng ngantos panjenengan lumebet wonten ing Kediri. Panjenengan badhe dipun procok gaman kalian prajurit Kediri. Lan katuran pirsa Raden Wijaya. Sedaya prajurit saking Singosari menika kantun kalih welas cacahipun lan sedaya nandhang papa Raden Wijaya. Menawi laskar ing Singosari wekdal menika namung kantun kalih welas. Lajeng kula kedah tumindak kados pundi Kakang nampi papan pirsa. Nuwun sewu Raden Wijaya. Tasih kathah margi supados panjenengan bisa mbalaken garwa panjenengan. Kakang Laut, Menawi panjenengan kersa ndharatur kula, monggo langkung prayogi panjenengan tumapak wonten ing Sumenep nyuwun sabiyantu kalih Rama Arya Wiraraja. Kakang Laut, menapa panjenengan boten kenitan? Paman Arya Wiraraja ngantos mapan ing Sumenep menika kaseblataken ngersanipun Rama Prabu Sri Kertanegara nalika dados juru demung Amanca Negari ing Singosari. Kakang, Panjenengan ampun sah kuatos kula ingkang tanggal jawab menawi Rama bugel kalih boten paring sabiyantu kalih panjenengan. menapa kados ngaten papan kirsa? Raden Wijaya, niku perkawis tiyang sepuh. Mbok menawi panjenengan tindak pribadi, kula pinten saged sabiyantu Kakang Arya Wiraraja. Rahayunipun kados mekaten sampun. Nanging saderengipun mapan wonten ing Sumenep, Sumenep menika rak tebih nyebrang wonten ing samudra. Langkung prayogi kampir wonten ing Desa Pandakan. Wonten ngersane Lurah Kudadu nggih Macan Kuping. Damel gedhek kangge nyebrang wonten ing Sumenep. Nelaken gumpan ingkang tanpa pamrih awit saking pangriken panjenengan. Nanging saderengipun jumangkah ing Sumenep, monggo punangpanipun Rama Prabu. Nuwun sewu. Niki kok enten rasa tandha pitaken jering manah. Kok ngantos Raden Mas Wijaya dumugi Sumenep. Niki napa kersane? Katurang pirsa paman. Menawi kalenggan menika Singosari sampun bubuh, Rama Prabu Sri Kertanegara dipejah. Singosari sampun bubuh, Sang Prabu Kertanegara gugur. Raden Mas Wijaya. Menawi kados ngaten kula nderek bela sungkawa ing atasipun sedaning Sang Prabu Sri Kertanegara. Lajeng kersanipun Raden Mas Wijaya dumugi Sumenep menapa? Namung kula badhe nyuwun iku sapa pangriki. Kados pundi kula saged mangsulaken garwa kula Dian Singkaya. Inggih wekdal menika mapan ing Kediri wonten asta
ngastanipun paman Prabu Jengkat Pak. Lan marginipun kados pundi kula saged mangsulaken kajayan ing Singosari. Raden Mas Wijaya, panjenengan sampun ngendika bilih Singosari. Mongko wekdal menika ingkang asta pangwaos ingkang dados Ratu Jayakatwa. Lajeng kados pundi anggen kula badhe sabiyantu ngrigenaken supados mangsulaken kajayan ing Singosari. Monggo paman ken surah dipun metaken. Nun sewu Kakang Arya Wiraraja. Kan surah kepiye? Panjenengan napa boten kemutan? Nalika wonten pesamuan panjenengan tansah janji menawi wonten bebaya wonten ing Raden Arya. Panjenengan saged sabiyantu. Lho nek perkara pasamuan Wikramayuda, aku ora lali. Aku wis kelingan. Nanging kan surah iki sambung rikala aku katundung ana ngesare Sang Prabu Kertanegara nganti dicopot palungguhanku pinangka juru demung Amanca Negara. Kepareng matur. Lho kowe kok mung cukup meneng kan surah. Kepiye? Paman Arya Wiraraja. Perkawis menika sanes kali perkawisipun Raden Wijaya. Mbok kula aturi panjenengan gadah welas asih kalian Raden Wijaya. Mbok menawi kanthi jalaran panjenengan saged mangsulake kajayan. Nuwun sewu Rama. Kula nyuwun kanthi sanget kersa panjenengan sabiyantu kalih Raden Wijaya. Napa panjenengan boten tresnani kalih keluarga wonten ing Singosari? Dadi nganti Raden Mas Wijaya temeka sumenep iki mung pangrigenmu. Terus Supaya njaluk sabiyantu, aku sabiyantu balekke kajian Singosari lho. sedaya atur panjenengan menika leres. Iya. Nek paling kabeh iki mojo kelan aku kudu sabiyantu Raden Mas Wijaya. Iya. Aku bakal sabiyantu nanging iki ora bakal balekke kajian Singosari. Mung sing baku Raden Mas Wijaya sampun ngantos abdi. Dumugi wonten ing Kediri Ngaraspada. Nika dada kalepatanipun Raden Mas Wijaya. Mangke menawi wonten dukanipun Sang Prabu Jayakatwa mangke kula ingatan. Saestu menika. Nggih. Nanging nuwun sewu. Kados pundi? Menawi mangke sampun katampi anggen peneswita wonten kersanipun Sang Prabu Jayakatwa ketang haming bumi sajengkang panjenengan nyuwun lillah niki mangke dipun babak kangge bebodro manunggalaken siswa laskar Singosari engtung tresna dhateng Raden Wijaya. Ten Sumebra jroning batosku. Awit saking pangagihipun Paman Arya Wiraraja. Lajeng benjang menapa praibunipun kula tumapak ing Kediri pinanggih lan Paman Jengkat. sampun ngantos kedangon nggih wekdal menika boten kados kula nundung panjenengan tumapak wonten ing Kediri dene karo Pren Gayatri mangke kula ing badhe budidaya. Ya, Paman Kensu, Kakang Lambi, Kakang Lawi, kula Raden sedaya ugi rampe kupasaken dumateng panjenengan. Kula ingkang badhe pinanggih lan Paman Jengkat lan ingkang. Yo tak pangestu. Ingkang ngantos